kabeh iki. Lah awakmu takok aku terus sakit kok sapa kok. Takokmu kidi kan yo kena tok kok. Kok iki malah ora genah. Ora tak kidi kabeh anan tok. Loh, Kang. Loh, tadi iso mlaku malah lha ning bocah-bocahku, Mang. Bocah sing nang warung kok kenamu to? Heeh, lho tak kon mapek, Mang. Mamu kene to, Pak. Heeh, mamu kene iki, Kang. Selamat ya. Ya sebalike. Tapi sosok nenek ngongkon bocah sing waras sing normal ngono, gak mudhun tindas. Tapi kemang kok omah tak gaweni dhuwit wis waras lho kemang. Ditakoki saurane gladur mumenin gas ya. Wis digawe nesu awakmu mengkat. Wis komplit wis jarah wis tinggi. Mang. Ra kok. Lah iki gak kurang suwi to nek mesti omongane kene. Oh, ayo ayo nyama. Ayo nyama, Kang. Kene, Kang. Mama apik. Jelas mangan dia iki. Ngadokan. Nunggu, Kang. Mama apik tenan mawon. Biyen ya. Kaya sik peyok kabeh. Oh, biyen ya rubo, Kang. Ekonomimu berarti apik. Alhamdulillah. Piye kabare, Mas? Alhamdulillah sehat kabeh. Kene kabeh selalu sehat wae. Sehat opo? Lek ning omah mlaku tantangan. Dai. Emang ngopo, Dul? Ora panu sampean lo sehat terus. Ya iya lho. Seksi nenek. Oh, ya alhamdulillah. Kene ngene. Oh, selalu sehat. Sehat. Sehat jero apa jero tok, Kang? Jero yo jerone sehat. Oh, alhamdulillah. Sing jero malah luwih sehat, lho. Lah piye wong mbok ya rene akhir ya sehat tok. Eh iya. Dibok kan wis oleh bojo to, Kang? Wonge angel. Nak kaya tak golek jodoh sing mening to. Lo kene ora ngawur golek mantu. Ya eman-eman pun aku lo, Kang, Kang. Ya eman ajune kaya ngono tak golekne sing ngawur piye. Kene butuh keturunan, butuh putu sing ngene. Oke, Gal. Dene apa ya? Mbane ra penak. Mboten makno. Asline selirane piwoi sing lemu-lemu niku. Maksude kaya kowe. Lah, dibilang kerah apa? Wong loro wis ra masuk kriteria. Iya to, lah. Menurutmu piye jare? Ya paling tidak iki ya rada sing berbodi mening ngono. Siji bodi mening, kehidupan kedepan iso njamin anakku. Lagi kerja apa? Kerja apa piye lontang lantung badok dhewe kurang kok. Beh, ya ngono ya eman-eman timbon sakne lho, Kang. Ya tak eman pol to lho. Pak Dinir ponane tibake padha lain to. Ana bedane. Lah itu to. Angin iki profesor blubur dadi. Ban putih bae. Tapi ora ana ibune putih. Wah, iya kan lali, urung tak suguh kopi. Iki yo ngono lho, tak jak nang warung sing ping 15 panggang bahas ngono kuwi ae. Hawane panas, Pak No. Hari gorokan. Oh iya, saya tak celone kan. Loh, jeblok. Dalem. Wah, iki piye lho? Kang no ning kene ora ndang gene ngombe iki. Lah ora ngerti yo ditambahin saiki? Iya lho, saiki. Oke. Selak dirasani. Darah ini mau agak penambah imun. Ya, iya. Piye sih dari masalah sapi sih gue mau nih dulu lho. Wah, sapi ku ngene. Kang, tenan. Tenan kurang. Tenan, wis tau ora kuci, Pak. Aduh, kok kene sapimu koyo kucing kecewa lho aku. Ora, sikil-sikilane buntut-buntutane ndas-ndasane masuk ya. Ngene to. Kelire barang warnane barang bodine ibarate wedokan bos. Wah. Yo kuwi lho sing tak goleki sapi iki. Lah sampeyan apa sapi? Yo iya to, kowe menak tak omongi to. Lah kan ya sapi to. Ah, nah iki kelire. Monggo. So. Lah terus saiki sapine papan dunung ning ndi? Nang mburi, Pak. Ya kan mengko didelok ya. Iya, no, masa ya sapi terus digowo rene. Ayo di ombe. Nggih. Seger.
Itu kan Rom. Ki calon kok panggah itu kayak kabian wis ngene iki. Nah, lah piye nek, Bos? Sane sini ki tok piye to, Bro? Di sini ya ngono kuwi sini nek gak gawe isine wong gegang yo, gawe geloni. Tapi yo panggah tajak wong nek manusa iki. Oh, iya iya. Terus piye to, Mas? Kayak mantu dhek gak oleh kok. Gue cuma minta mantu ya tak seplak ini. Oke, ngocon. Iman-iman tiba kan? Ya pada akhirnya gak ngawur gue calon mantu. Tapi ya lo, enaknya sampe dulu sakit apa ya? Oh kan, boleh yang gurih kan? Ayo, ya. Ayo, duduk nih. Gak apa no, aku tanda kini kalau mau gini. Kesel apa? Lah nyapa kok nanti kini? Calon apa nanti kini ya lo? Ya bayangnya tak kan? Wis, bayang kini aja. Wis, los nae, angge tuh nggak dewe nae ya? Gih los, haha. Ajo sembarangan. Tenang pak, no los. Mbak Emma, kok buru-buru mas aku? Penguas gue toh, ayo aku bareng ayo. Mas, sawan tenang ya? Gih. Nanti paling rambutan di lalu. Niki rambutan tanpa biji tuh pak. Gak terima tanpa biji tuh, tanpa kulit barang itu batuk nak kulipe. Ya gue disini ngomong badan Dewi. Mbak, ngomong kan saya kenalan. Ya, Kiki Praselia. Aku ya mbak. Aku ya pengen kenalan mbak. Kok sama mama gak gendut mbak? Aku gendut mbak. Lah cemplok mas. Cemplok. Oh, belum gak ngomongi. Ya aku ya pengen tadi masuk gue terus. Iwo mbak. Rayu kene mbok rayu lah aku bagian opo? Ki kok nak nang omah kok nang kene cempluk gak popo. Mosok jalan terong. Sakali jalan asem lah. Cepet wong. Aku ke dulu. Kayak agak mikir Mas Jerman. Hitam putih. Lah pas terakhir kita semiro, lah sembarang rambut ora aku blas. Oke. Sana rambutnya apa, Mbak? Kula. Acul, Mas. Napa? Aku rata kok kowe nek kok Mbak cempluk. Dalamnya Budita Mas. Aku melawan banyakan kediri lo Mbak. Sana lo bini apa? Kulah lo bini aku. Tak pikir sama lo bini bal-balan Mbak. Bal di asmu lo. Oh. Kok maju awal. Kapan-kapan kalau bal-balan ini Mbak? Siap. Heh? Siap dong. Nah, ulangannya Mbak. Masa yang apa Mbak? Ya, kalau aku. Mbak Esmu. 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 Aku jalo tulung Mas. Tulung apa Mbak? Delok nang atasku. Kates. Kates iki kan delok kates aku. Kerjaan lho. Ah, usah. Sampe lu iki. Stop dino kok. Aja. Kowe ora tau lu kates. Mulane nyawang kates moto mu loro. Jare to ndut tak ngopi kok emang gak iso ya to ya. Jare ya. Kapan? Saiki opo? Sik Mas. Kates opo tadi maksudnya? Lah kates opo aku manut? Kates tegalan kono kuwi lho. Ngalah kates tegalan ya sepatu ya di apa-apa. Kok kira kates opo? Tak pikir kates liyane. Lah budal tekan kuwi lho. Wis gak apa-apa, Mbak. Tak tandangi. Sampe nang ya Mas ya. Iya. Emang ora. Kirim gak oleh nang ngene arep mbake aku. Ya sampe nang Mas. Ah, lho. Kamela lho. Ayo. Dalam budal di rumah lah. Alah, suwen aja toh. Makasih ya. Iya, Mbak. Aku sing nenek, awakmu ae sing cilik dah. Ah, kok sing tuwek. Wis kondang. Ayo. Ah.
Ah, kesuwen. Duk, kalah. Ubay udah. Ya, ini wis jelek. Oh, ya. Panggang pelamu lho. Iki kaya gaya reram to iki. Matamu mbok roh kok. Matamu dhewe pangananmu akeh ngono ae. Mene ra entas blon lho. Malah cepet trik iki to. Ayo. Mbak. Oh iya Mas, makasih ya Mas Dut nggih, pun tipakne pisan. Ki lho Mbak, atas e. Sampun nggih. Nggih, imu sing meneh aku dhewe lho Mbak. Ora kok obok meja wengko, sing meneh aku dhewe Mbak meng. Opo kowe meneh lho ora teko tak salik kok mung ala ora nang isor ora munggah. Wah, telat. Wis to, makasih kabeh wis. Iya Mbak. Sampeyan kok salah to, Mbak? Iya, Mas, esuk mangan kan tas poli loh. Kok ora aja-aja. Tapi sepi ya? Gelem ya? Ya gelem pol aku. Tenang. Pak. Yo, kok mesti tenduk? Kowe pengen. Jojono mesti usuk-usuk kok bakal gol. Lah kowe, aku iso no. Kok pengen nang kowe? Jeneng kok kowe vitamin. Gelem ora? Wes ngono. Dang. Tak ciri ya, Mbak ya. Oke. Iya Mbak, enak toh. Rasanya sekali ya, enak kan? Kurang banter Mas. Ah, kurang banter. Ah, iya barangkali Mbak. Oh enak Mas. Huh? Iya. Oh enak Mas. Enak kan? Sapi sing tak wakne ke piye to iki ngene iki jenenge ya jenise sapi Rahman. Rahman Kang No. Ku wis diganti to? Wis. Beh, ngene iki aku ya rugi no lo. Rugi piye lo Kang? Kegedean kelemon ngene iki jenenge. Lah golekane sapi sampean piye wong genah sapi lek cekli lek ricik koyo ngono. Iya wis nak kanggo jaga barang tuku sapi gedhi lemu ngene iki seneng mergo ngerah daging. Lah terus piye iki Kang No? Lah nek sing tak golek iki ya sapi kuru utawa gering, tuju aku tak lemokne gedhi kan regane dhuwur lah we aku entuk bati. Beh. Ki terus piye lek ngene iki? Lah kok ngene iki ora masuk no. Ya masuk lek iki. Ora masuk. Beh, piye to nek wong ngomong rambok rungokne. Susuk neh nak ngekei nawani sapi aku ya. Oh Kang No. Sing kuru, sing gering, poto loro ape mati ngono kae. Iku tak openi ape urip. Asilku akeh. Lah ngene iki aku ora entuk apa-apa no. Lah iki wis pol tak openi poso mundak. Berarti kan aku ora entuk untung. Wah, ben ndak sida iki Kang No. Ya jelas ora no, rugi no aku. Wis kapan-kapan ne? Heh. Wis ngono. Piye? Kalau kafe sekarat begitu. Ini apa lah Kang No? Kupingnya budek tapi terong mana kan? Ya, bujuk barang apa mendesak toh Kang No? Be. Apa-apa ini? Buat apa nih wi? Bikin jenjang mau pilih lo bujuk di pundangan lo lembeng lo bincang. Lah jare sembuaran bukan nganggep guna aku dewi. Lah tapi kuwi bojoku lho. Ha? Ha ha ha!